Ada sepi neng ini neng di mang cacah orang wong belas kau sitok. Lah no kopi ki mang kopi ni sopo cakak loro. Rang gagas. Cong, kue lapo cong ning kene cong? Kue sapa? Kenalan oleh pora. Kenalan? Emang gua coba apaan? Film tau ora? Ya yoleh. Nang jopo. Dan aku ocong ganteng. Lah kue sapa? Aku kontimut. Oh iya. Aku iki emang apa neng di? Apa? Aku gabut iki lho. Cetan duwe rasa gabut barang to. Ya ora manungsa tok. Oh iya. Piye? Piye? Kenalan ah. Wis bar ngono kok. Nah, Kenalan terus. awake dhewe kancanan saiki ya. Piye ya? Ya gak apa-apa. Ayo ra ngono ya. Aja so jual mahal, jual murah ae lho. Ya. Anjir. Malah pacaran ngene ndak? Setan dobloh. Ada. Yo wis tak liwat wae ganggu kok. Cong, kue lapo cong ning kene cong? Kue sapa? Kenalan? Emang gua coba apaan? Awake dhewe kancanan saiki ya. Aja so jual mahal, jual murah ae lho. Anjir. Malah pacaran ngene ndak? Setan dobloh. Aduh, esok biasa nih toyo rene kowe ora ono rene cah. Ndak neng ndi menungso iki mau. Ndak ora ono cah iki, ora ono suarane, ora ono ketok irunge. Aduh. Halo guys, gua hadir guys. Aduh lah kita rasani tuh murung ke ya. Piye. Lah biasa nih kowe esok rene. Kindang rano ketok kok. To tak kandhani to. Apa nek bengi aku kan ape moro base camp lah aku ndang ngonang pocong karo kunti ndang ketemu adek pacaran ning kono dek. Mosok le kandhani kok lagi ndek bengi bloko lho. Tenanan to ora mosok ono setan pacaran. Lah nyatane ono. Aku kok ora percaya lah yo. Mbok gak percaya ora. Ya wis ngobeng ae diintek gelem ora diinceng nak kowe. Aja ndak percaya. Ya ora apa-apa ayo ah. Tenan lho jam piro? Ya ora tok dalu sithik jam-jam 09.00, jam 10 ngono ae. Oke. Ngobengi langsung rono ae yo. Oke. Ya wis ngono tok ae aku tak balik sik. Iki aku lak mau gor ngabari ngono tok. Aduh, asaku kowe rene nongkrong kayak biasa nih malah kur ngandani ngono blok ora wis sesuk aku tak rene nek ya wis aku tak melu balik nek ngono. Oke ayo. Andaikan kau datang kembali, jawaban apa yang kan kau beri? Waduh, kok iso iku lho teko. Jangan kau datang kembali. Waduh, kok iso iku lho teko. Yo, gue teko kene lah apa panggilan hati ki mau gue ngrasani aku. Yo le ora lah apa ngrasani kowe. Lah nyatane aku rasa lah kok iso iku lho. Lah nyatane yo iso. Ya wis anu apa
Aku apa? Aku ape ngomong karo kowe. Ngomong apa? Seline aku kan wingi ketemu kowe pas ning omah. Aku angel marem, angel turu we. Lah kok iso ngombe obat turu le? Kok iso ae aku, mbok kenapa aku kok kelingan kowe terus? Kelingan piye? Ya terbayang-bayang kowe terus. Lah kok iso iku lho, ora ngerti aku oleh omong sesuatu karo kowe. Ngomong apa? Tapi ojo ngamu yo janji. Ngomong apa? Ndang ngomong sebenarnya aku seneng kowe. Lho, lah kok iso? Gak ngerti ket awal ketemu aku nyaman ae karo kowe. Lho, kok podo kowe gelem ra jadi pacarku. Mas, aku gak boleh pacaran karo bapak ibuku. Lho, gak kenapa kok iso? Aku gak ngerti. Umurku iki sih cilik menawa. Aduh, kono ora ono ceritane. Wong jenenge setan rek. Umur cilik gede, setan iku panggajek. Karo aku ya anut to iku kok. Lah piye hubungane awake dhewe iki? Wingi kowe tak tembak gelem nampa. Lah saiki barang ngene kok ora iso. Aku mau putus. Pacaran kok mau suwengi pacaran opo? Karo aku, Mas. Sepurane Mas yo. Piye deh? Sepurane aku wis gak iso, Mas. Sepurane aku wis gak iso, Mas.